Sapa jeneng wak munggah panggung tanpa taren? Bah, untung lo ndak sira kesetrum kuwi. Ngerti aku sapa? Nggih. Nyuwun 1999 Rama. Hei, nyuwun 1000 tok. 1000 tok. Jangan di. Lo lari semampir. Loh. Semampir kok teko kene ngopo? Badhe pados pendamelan Rama. Oh, ora kusik. Sadurunge iki nyambut gawe dadi apa? Kula jual beli. Loh, jual beli iki jual beli apa? Anu dodolan kroto niku lho, Ma. Kroto pakan apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Saroni. Dadi Pak Saroni. Omahmu asli saka Semampir. Nggih. Maune tau kerja nang Semampir apa durung? Kula anu sampun pun dangu teng mriku, Ma. Dadi apa? Dados anu pramu. Pramu apa, Mas? Pramu apa lho kowe? Pramu saji. Pramu saji. Oh, tukang masak. Jelasno dadi apa? Pramu saji, Rama. Apa? Pramu saji niku napa nyuguh-nyuguhne masak. Nyuguhne masak niku lho. Nang Semampir apa enek ngono kuwi? Enek. Iku lho buktine. Nyuguhne apa to? Kowe tau dadi gremo ning kono dadak nyuguhne. Lho tapi kan setore nang sampean. Oh, iki ya ngawur ae. Iki lho titik nggih, Ma. Wong elek tok isine. Nek sing apik. Kowe saka Semampir, asli Semampir omahmu? Kula Kediri asli. Asli desane? Kula saking Paluombo. Loh, Paluombo ki omahe Damar Pulan. Semampir Paluombo. Cil, Paluombo ki ketoprak omahe. Paluombo ki ketoprak. Maksudnya aku ki sik trah. Wong karpet traing kusumor mesti satu. Kuwi cilik dadi kuwi anu, Cil. Lah lencong. Terah saking anu Raton Kediri. Loh, jare Paluombo. Jare Paluombo kok Kediri? Riyen teng Paluombo ngekos, asli nggih Kediri. Ya wis, kuwi aja mulek. Kuwi mulek tak Paluombo kuwi tlatah Mojopahit. Mojopahit. Lor. Lor. Kulon. Lor kulon kuwi. Kediri iki sisih kidul etan. Kula teng mriki badhe madosi Kang Mas Panji Asmara bangun. Kosek. Sopo sine Panji? Ayo mbok. Bojomu ciri-cirine piye? Bagus. Pasuryanipun. Ya. Radindhek irungipun nyepor, Rama. Oh, kaya sukle. Nggih. Lah kene ngene lho, Prof. Dalem. Irung sing kaya sukle iki renek meng irunge percil. Bener. Percil ndase kan kaya sukle. Iya, bener. Irunge mekrok kaya sukle. Ini tak atasannya, tak atasannya. Tak atasannya. Kau nyapa tuh boleh aku. Boleh. Kang Mas Pat. Eh? Sopan didik tak kau. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Meni kau pajenan. Ayo ngono tuh. Sinten. Kulo Kang Garwo Galuh Condro Kirono Kang Mas. Hei. Diaji kan percil asmoro bangkon. Weh, iki gak sepilan asmoro bangkon. Apa rai? Apa kok asmoro bangun? Hei. Ya ampun, hei, menungso pite loro lanang wedoke. Hei, masa iki karo aku lho. Sik to. Kowe iki asmara bangun apa piye? Asmara bangun apa lho iki batang e kowe asmara bangun. Sik to. Kang Cil. Asmara bangun kuwi gagah. Pidekso bagus. Panjenengan apa supe kalian kula, Kang Mas? Tak tonton dhisik tak deloke apa ancane bener yen kowe kuwi kangaran sapa? Berarti percili terengawir yo. Sekata jika lho Condro Kirono. Berarti percili anu yo, termasuk terah kusumo yo. Kamongkon niku terah kodok lho. Nggih, nggih. Leres. Maksudnya percili berarti nek asmara bangun to. Nggih. Nyatane ning wadon goleki asmara bangun. Asmara bangun. Percili berarti darah Majapahit. Eh? Anu, darah anu. Majapahit. Darah kusumo. Aku maju aku ngasih ku. Panji. Kowe sak bolo darah kusumo Rama. Apa darah? Darah kotor. Kotor ndasmu. Wis ana pirang-pirangane dina sampean mboten kontur wonten kraton. Jenengan badhe tindak pundi menapa? Kok menapa kuwi lho? Iki lho ngono iki lho. Kata-katane morat marit to. Ora, kowe iki ya ketok. Ora piye wong tindak pundi menapa kuwi? Ning kowe sapa ora maksude? Menapa badhe menapa badhe tindak pundi ngono lho. Lah iya. Lha piye to? Pun pinten-pinten dinten jenengan boten kondur kok ngagem busone kang nuju prana badhe tindak pundi menapa? Lho iki lho Mas. Iki lho gak penak iki lho. Iki lho toprak. Sing kok bingung nggih ndi? Iki lho kata-katane menapa ngono lho. Iki lho kuwi sampean wong toprak kan mesti paham. Balen ana.
Lah nggih kan kula matur kan Rama. Kang Mas Panji Asmara bangun kok ndamel busana ingkang tuju prana badhe tindak pundi menapa? Lho iki. Iki kan gak penak. Lah nyauri piye? Lah sing bener piye to, Mas? Menapa menapa badhe pindak pundi? Mau takon aku ning kene, sampeyan takon. Menika menapa badhe pindak pundi? Kudu dibalik ya kene. Apa badhe pindak pundi ora sangge menapa? Takone piye, Mas? Badhe pindak pundi? Aku badhe nderek ning sing dadi kuwi aku. Cah cengoh. Jadi cara jelas tak bujang. Orang jelas sih. Iso nembang orang. Orang iso. Eh, ngece. Kosong ngenyek karena aku wilayah Kediri kimes. Dadi Kediri kutane. Sing dadi bukti lanyatane. Berarti iso aku nembang. Iso Thomas. Nembang apa? Selindro pelok. Lo, dah klasik ya pangananku Thomas. Berarti klasik iso. Iso. Campur sari iso. Terus. Campur telek. Campur ndut. Campur sari. Lah iya Mas iki. Campur sari iso. Komplit Mas. Momone nembang nembang apa? Rama ben seneng. Oh, yo, aku mau wis nembang. Mas Percil wis nembang. Bang, selentem wis nembang. Kabeh wis nembang kali sampean. Paling gak iki nderekne Rama iki sing klasik-klasik diutamakne dhisik. Ngerti klasik ya. Bokongku mbok bolak-balik mbok sadu ngene iki wong wedok ora sedep nek masak ya perkara. Berarti masak apa-apa iso wae. Yo iso to Mas. Rawon carane ben nek rawone wong Kediri belajar ning aku to. Contoh carane. Rawon ki daging digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak cukupi tambahi kunci lambang sari permata daging kalu kicol kecap crit rawon. Soto. Soto yang ngono ra beda karo rawon. Daging pitik ki digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak cukupi tambahi kunci lambang sari permata daging kalu kicol kecap crit soto. Bubur kacang ijo. Bubur kacang ijo yang ngono ra beda karo soto karo rawon, Mas. Kacang ijo digodhog empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak cukupi sampai ya mutah sing mangan. Kok iso nganggo. Kersake bawang brambang lho pripun rapo kok bawang brambang. Nembang lho nembang. Nembang. Selendro napa pelok? Nyuwun kula nyuwun anu copong mawon, Mas. Apa? Copong. Pucung. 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 Ya pucung. Pucung toprak kan. Hati-hati lho. Wong nek bar nembang pucung hati-hati lho. Lah napa? Eh napa? Pucung iki pocongan. Ora. Mas mau ngedeni-deni to. Ora. Kuwi ya kok Pak. Pak Sun tok. Ya karepe ku tegese ngono, Mbak, tapi lek sampe nembang gak apa-apa ndang nembang. Gak mergo ning panggung kene. Ilmu iku aduh sayang moe-moe-mo. Lah wong kowe sing marai aja ngono-ngono. Bakal karo di anu sedangin. Yo atasane. Mas, atasane. Mas. Mas pengendang. Mas Diki ku. Mas Diki. Jenengan kendangi sing kepenak, Mas. Asik. Mun nek kepenak jenengan tak paringi, tak paringi. Mbok apane? Mbok apane? Tak lewek to, Mas. Lewek ki ngene lho. Masa mbok. Nek balene Mas kendang karo kendang. Ngilmu iku. Aduh sayang moe-moe-mo. Lah wong kowe sing marai ya ngono. Asik. Kaya Mas Percil ya, Mas. Iya. Ngilmu. Tahu nih, Mas. Iya. Iya, Mas. Ngilmu, Pak Sur. Kata nih, Pak. Ngil. Ngilmu. Iku kalakone ganti laku. Pite paling damar mancung. Pite paling damar mancung. Masalah. Mati kapok. Batu nintek, setrum nintek wih. Lagi kan mengalir toh, Mas. Hei, maksudnya nembangin mau kaya aku mau. Nah iya. Biasa ngisi-ngisiin Romo lho. Romo lho sekadong ngugoh kono kuih. Iya, Mas. Aku ngerti nih Romo Wijoyo ini kan. Hei. Romo Sunggodro. Nembangin mau sing apik, sing saiki-saiki kaya di probo mau oh, nembang apik. Oke. Ya, nembang apa? Ini nembang sing kompak, Man, Pak. Ya, kompak kewe. Ini. Hei, papat, ini. Kamu ngeloro, tembangin di dada. Napa, tembangin apa? Napa, Ma? Kau lalu gue kira itu. Oke. Aku nang kene lho, Bos. Prop. Sajak Prabu. Yo ning ngono iki gak sopan ta, Wang? Enek. Romo ning ngono. Wong rene. Prop. Dalem, Pakde. Ngebeng-ngebengi nggon ngono. Lho kuwi aku jarene Pakde ngono kok aku diutus rene kok. Eh.
kowe nang toilet to ngising-ngising sik masak lagune probo niku nggih kersane sareng nggih sekeca napa apa nggih sinten nggih boten napa nggih boten napa sing pundi sing lagune apa lagune lamunan lamunan sing iki mau lho Pak Dik lamunan sing oke wis probo ya apa probo mana nggih nggih makke gentos foto niki losoke los sampe jam piro iki Pak San pasar Pak Saroni Pak Saroni mangke minggah aturi wong ngoten. Nggih. Tadi salto ketingali wae. Salto dengkulmu yo rumah sakit. Salto. Nadane Mas. Kersane nggih, nadane. Kersane sareng nggih, Rama nggih. Ya, kersane sekeca. Siapa nih, Pak? Pipo samudra pesen dan bawangan. Suara kamu lho karo rumah sakit. Walah layak tak goleki kok koyo tengu suarane. Masa suara kaya malah kaya Bindo samudra pasang kan tanpa wanganan tresnaku mrengsliramu sayang. Mo, niki lak mangke wonten palese pripun mo niki mo? Ya aku dadi dendono. Lah, suaramu lho. Suaraku ya ora mungkin to, Mas. Suaraku ora mungkin, Jajal. Iso ora? Ya iso. Ya. Ketoknya raiso awakmu. Mosok ya medhun. Ayo. Ayo. Jalan sing ngono ya. Iya. Diunggahne ya. Enggak no. Hei, bater. Kok beto-beto to nadane? Iki lho kaya iki lho. Mbok jlong-jlong. Ya, 3, 2, 1. Wah, iso salah. Kamu merendahkan. Tapi kowe ya orang blateni. Iki lho, vibra kaya Rama. Rama iki lah belajari sindan-sindan iki tenanan. Vibrane enek. Ayo, tani kaya. Cilik iso Mas. Yo. Ayo. Mau libra. Ayo. Yo. Ndak kena kowe rasa nyanyi yo. Kowe gak usah nyanyi kowe elek suaramu. Elek suaramu tenan. Yo yo. Hah, aku wong telu ae. Kowe meneng ae. Kowe joget ta joget. Aku joget. Ayo, iso tenan lho. Iso. Ayo. Kalau bijak patos guru Lione emang mon. Saking bapak meniko rokok Mahadewi atur di. Saking bapak Pak Saroni. Oh iya ya. Ngaten Pak Saroni kuin di pabrik. G meniko rokok Mahadewi. Oh distributornya. G Pak Saroni sekeluarga meniko niki g niki maksud niki ulang tahun badhe nanggap wayangan. Iya. Tahun 2030. Suwi to, Mas. Suwi akhire. Jale le. Kae, slontong. Napa? Nembang anu mo. Kene ne, slontong. Hari ini. Hari yang kau tunggu. Selamat ulang tahun Romo, semoga sehat selalu panjang umur. Amin, amin. Tepuk tangan. Hari ini bersamaan dengan ulang tahunnya Ki Sun Gondrong yang ke-26 tahun. Luar biasa. Enom merah. Hey, enom. Dangdut. Eh, joget. Hari ini. Hari yang kau tunggu. Sun ya, sehat panjang umur. Sabar untuk ngemong murid-muridnya.
Kerang ucap neng Hengki ya. Sejedi mas ben anu ketok drama nih mas. Mo. Nangis. Dek lah lu nonton mesti nangis deh. Mo. Ternyuh. Kok ternyuh kok? Kowe iki nyapa? Kowe ternyuh apa latihan setruk? Arepe ngucapne ulang tahun karo aku. Aku iki selalu ngono, Mas. Nek karo Rama iki tenan tresno lahir batin. Yo kon ngucapne ngene lho, ngene lho, ngene. Adep kok ketan ben. Adep kok. Ngucapno sing genah yo. Injil. Rama. Guys. Boten dari ora isonan boten. Atine gampang ternyuh. Nggih. Awakmu jajak ucap Rama. Iya, Le. Ngaturaken sugeng ambal warsa mugi-mugi tang panjang yuswa sing kang barokah. Heeh, bener. Lho, iki lho penak. Pak De, selamat ulang tahun. Kene hadiah ini. Hadiah apa? Ya. Nyawa, nyawa. Aku rokok iki Mahadewi. Selamat ulang tahun Pak De ya. Ma, kate ambung-ambungan lah. Ma, pokok sik sabar. Selamat ulang tahun, Ma. Mbok bilih wonten lepat percil CS nedhi pangapunten. Mugi-mugi Rama sehat selalu, sukses Amin. Selalu. Amin. Momong bocah-bocah kabeh tansah dados pimpinan yang bijaksana dan amanah. Amin Allahumma. Amin. Matur mo. Mo rokok. Niki kula kesupen hadiahe kula tisu basah. Tisu basah sak wayah-wayah mangke nggih ngel. Wis, aku sing gawe hadiah. Kowe ora gawe hadiah. Rama. Sugeng ambal warsa Rama. Iya, tak tompol ya. Muga pinaringan kesehatan, rezeki ingkang barokah. Kula mboten saged maringi napa-napa. Sakete namung meneh tongkat damel parkir teng griya mo. Apa iki? Padha karo ngicil lho, mosok mbok parkir alu dolanan teng dalem. Iya. Damel wayah nangan saka kowe. Sejeh mo. Bentuke pripun mo? Mo Pak Pasaroni. Saroni mo. Piye piye? Kersane mriki. Oh iya kena. Diatur. Pak Saroni, katuran naik panggung sekarang Pak Saroni mumpung niki kalian Mas Manten, Mbak Manten. Nggih. Katuran naik panggung karena Mbok Bilih ini apa? Hari yang luar biasa bersamaan dengan ulang tahun Ki Sunggon. Enggak mati. Pak Saroni. Niki Pak Saroni kalianipun Mbak Manten, Mas Manten, kalian yang putra, ibu kita akan kersane foto tenginggil panggung. Oh, ya leh. Nggih, nomor pindah menikah foto, makanya mantun foto, wonten tiga persyaratan yang harus dilakukan oleh Pak Saroni sekeluarga. Apa? Niki, dereng foto rien, sekedap. Foto rien, hitungan 1 sampai 2000, Pak Saroni, nggih. Kakean. Kakean mo. Kakean. 1, 2, 3 asik Pak Saroni sampun dereng sampun bos sampun oke okay. Ada apa tadi bos? Tiga persyaratan Pak Saroni ya. Mbok Bilih saat ini lah percil CS kalian Rama menika khususe teng mriki dalu niki itu ada tiga persyaratan. Syarat yang pertama menika Pak Saroni kedah nembang nggih pripun menawi nembang boten saged. Nggih, Mbok Bilih syarat ingkang nomor kalih menika joget Pak. Nggih. Lah Mbok Bilih nembang kalih joget Pak Saroni kabotan mboten saged ingkang nomor 3 menika saestu sepuntene Mbok Bilih wonten lepat sak rencang menika nyangoni tawi nyawer Pak. Menika milih menurut saran saya Bapak, jenengan nembang kalih joget mengke kesel to kasihan Pak. Ngene lho. Iki yo jo. Pripun mau? Sing apik ora nembang yo ora joget pripun cukup sambat ngono. Sambat pripun to, Pak? Iya, Pak. Di sambati nyampe. Oh, nggih. Probio. Ora paham to. Bahasane luwih halus. Pripun, Pak? Aku tak pilih nomor 3. Asik. Niku lho. Berarti malam ini kita berhasil pilihan sing bijaksana. Masuk.
cocok karo impen. Menika Mas Manten, Mbak Manten nyuwun tembang nopo? Monggo, Mbak Manten. Mbak Manten sampun. Nggih, jenengan request man mboten nopo? Request kali Mbak Probo mboten nopo? Pasarane bagian mboten niki. Napa? Bagian nggih, Pak. Bagian oh. Iki pasarane iki wong los. Los. Aku tren. He, 20% aku lho, sing unggahane aku lho, cah. Oh, gis ya. Padahal lagune ya urung mlaku lho wis nyawer sik. Nyawer sik. Wong lek bijak. Mandane napa nih? Wong bijaksanae kaya Pak Saroni ngene iki. Wong langsung tek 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 ngene iki lho, Pak. Iki. Beres. Sinden kabeh sak dagelane. Mas Percil. Nyapa? Mosok pasaran ora ketok aku to, Pak. Aku padahal ning ngarepe mosok. Lah nyapa? Piye to, Pak? Kabeh wis lho kabeh rata. Kowe wis rata. Pak Saroni iki wong e bijaksana. Ora mungkin sampai luput sitok ora mungkin. Aja nyalahno wong munyer kok jelas munyer iku. Sinden-sinden dapat kabeh lho. Wis bagian. Romo bagian. Romo jenengan anu angsa wis lho komplit. Komplit. Wau. Oh, dititipne awak. Titipne. Pak, Pak Saroni. Lali ya. Piye to? Jaluk imbuh awakmu. Imbuh piye to kene? Lah wis to kabeh kok bisa tambat Pak Saroni. Pripun, Pak? Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, siap. Pak Saroni kersane mandhap riyin. Oh, ngaten. Oh, ngaten. Biat kersane Mas Manten sama Pak. Sadengipun Pak Saroni mandhap, Mas. Piye? Napa? Tulunglah, Mas. Apa sih, Mbak? Apa kuwi lho urung? Masa urung. Wong wis kabeh rata lho iki mau. Bagus Pak Saroni, nggih nggih nggih. Mbok dianggep siap siap siap. Nggih nggih. Pun rasane bedas malah repot. Bos, Mbak Manten request lagu Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Siap siap, Mbak. Request request apa ora usah request. Lho. Pak Saroni. Kadungan kersa lho. Lah iki lho, Pak Saroni iki lho. Diomongi Pak Saroni. Awakmu berarti double dhewe. Double dengkulmu. Liyane wis mau pisan awakmu pindho kok. Aja ngono kon. Aja kaya ngono karo kancane kudune padha. Liyane pisan lha iki kok pindho iki njaluk kok ngisorne. Mbok sumpah iki lho sitok iki lho aku. Apa wong aku mau ya ngerti lho. Pindho. Pak kurang setunggal, Pak. Ya, diatur ngaku sing lintang apa apa, Pak? Lintang Asmoro. Eso, eso, diatur nita. Permintaan dari sinten, Pak? Sembarang. Sembarang wis lentem. Lentem niku saged to. Kula kula nggih. Heeh. Mas. Aku wis ora tau nembang saiki. Aja ya ora tau nembang, kowe ketua rasa nembang. Ketua, bos, bos. Rasane awakmu tuwek. Rusak lagi. Nggih, Mas. Sak telu sik. Yo. Wong ayu tresna mungkin aryo tombo tresna aku tulus rening kalbu. Apa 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 piye piye bos lek iki dinyanyeni wong sita apa ora bocah kok pinter to nyuwara apa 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 iso ya wong pinter yang ini iki aku pengen role pinter pinter nggih nyeling-nyeling kowe iso nirone kewan. Sakit sakit aku lho. Umpamane kaya bangsane pitik. Pitik, pitik napa? Pitik cilik. Babon lanang. Jago. Iki jago. Babon, babon, babon. Babon. Lho, babone delok-delok mah jagone tanggung jawab tah gak? Lah lah tanggung jawab. Laga laga tanggung jawab. Ogok-ogok tok. Oh iya beda ya. Beda ya. Iya ogok-ogok tok. Sok pitik ogok-ogok. Babon diane iso liane. Pitik cilik, pitik cilik. Cilik, cilik, cilik. Oh iya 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 iya. Saget mos. Kucing, kucing, kucing. Kucing cilik, wedok lanang. Wedok, wedok. Wedok. Oh. Lanang, lanang, lanang. Metune bengi-bengi, Mas. Piye? Oh iya. Yo wis malah lanang berarti asu wedok asu sing lanang sing lanang teko sing lanang teko mesti nak jegong medeni Mas iya iya krik iki kacat bener lho aja macam rene aku medino kaget aku nyanyi kok tekan perhiwanan niku lho. Ora kok iso lho kowe iki. Iso sakit barang iso. Melati hewan. Wedhus ya iso. Wedhus saged. Cilik, cilik wedok nomor lanang. Cilik, cilik. Cilik. Ya persis. Babon, babon. Lanang, lanang. Lanang babon, babon ngempengi. Yo yo lah ngempengi. Kali ngempet keri. Iya, iya, iya. Lanang, lanang, lanang. Nah, lanang kuwi khusus Mas. Piye?
kok nang aku iki yo. Lah kan babonan wedhus. Babone wedhus sak mono limusin. Sapi sapi mati lah sapi. Lho iso sapi delok. Sak durunge kawin apa bar kawin? Sak durunge kawin. Kuwi berarti mo. Lah wis bar. Nah, iya iya. Nah, apa ene lo sapi yo sa. Ya cangkeme rusak. Lah iki arep nyanyi kok tekan kewan-kewan. Iya, Ndang. Kula sagete namung naga, Mo. Nek naga bisa. Naga. Kok. Toprak. Rumah aku. Nyanyi-nyanyi. Pinang lucu ki ana kok. Kok. Ayo. Aja, dadare aja. Pun, Bang. Mama, iki masuk duete karo Probo. Masuk lanange cilik wedoke gedhi. Mbok belane sing cilik lho. Liyane Probo. Liyane. Intune emang. Nanda. Nanda yo kena. Nanda. Sama Om, enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Bos. Enggak apa-apa. Ome sing di Ome. Ome aku. Iya. Aku kan Dedek. Lah. Dedek Meselmi. Sing enom. Padahal telme pentil melon ngono ya. Iya. Melon. Jebuk Nanda yo keduren to, Mas. Lah sapa? Yo sing sak pantaran yo buani to. Masalah. Mas. Masa yo kadal luarso. Yo kadal luarso. Aku mendem. Nggih. Pundutane Pak Roni. Nggih. Mas manten, Mbak manten. Sampun niku wau. Mbak manten. Ngomong niku mau. Iki matur nuwun. Saya sedulur dalu masun lan warga rumbungan kemarin niki rumbungan saking Pelas Kediri. Pelas Teri nggih. Request tembang titip kangen, tembange kula tenggo ing panci goro-goro. Enji. Ya, moga-moga ya didongake ya. Nggih. Mas Percil, Mbak Probo, Tole Slentem karo Hengki. Nggih, Mo. Jenengmu Bang Hengki to? Nggih, nggih. Hengki. Sepisan meneh didongake. Moga-moga Bapak Saroni kaparingan tegas kewarasan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Panjang yuswane. Amin. Sakukuban warga Pak Saroni kalebu sakukuban warga Mbulurejo. Amin. Nggih, Mo. Dongake muga-muga tansah nampa berkah Gusti kang karya jagat. Amin. Nampa berkah keselamatan kami datan lan karahayon. Amin, Mo. Nggih. Ana lawak ana lakuning crita mula disambung lakune crita le. Sigro bolo kang tumingal